Dibuat. Iki kok kuwi ngomongnya Pak Njaluk jajan, ngejak jajan tapi malah ndelok HP terus. Merasa curiga. Ora sih. Ya ora lah kan wis kan ngene jare Pak ngejak jajan, wis ra. Sing penting kan yo ndelok HP sing bermanfaat. Manfaat opo? Ora usah curiga, sensibel. Sensinan. Biasanya ini aku sing koyogi-koyogi langsung. Hah? Saiki kentenan. Ya, lho berarti kan moyoke mondok rasa tukang moyoki wong. Tergantung mondok mondok apa dhisik. Tahu. Kok wis tahu. Lah jajan sih, Lek. Lah sak gare milih jare ngomong-ngomong. Ya sungkan aku kan milih dhewe sampean. Mosok yo pilih kenyong. Lek si milih aku, engko bakal kowe kaya wingi akan protes. Ngomong. Ya ora sampeane kan karo milih iki Pak Tri kok kuwi. Ora, wong itu yang milih dhewe sesuai seleramu. Nyong gak melu mangan, mugi bae sih penak. Jarung biyek. Ya ora kala-kala aku diadeni kok wis lek. Saran aja nanggon ngarepe wong ngomah bae. Sokan. Pokoke masalah tukaran ya biarlah kita yang tahu. Wong liya aja ngasih ngerti, mugi bae ra. Iya. Berarti nek ning ngarepe wong liya ke bahagia bae kok ora romantis, ora mangan gratis. Ta sampean. Yo, itu aku. Ora wet mau ke serius pokoke nyawang apa sih salah lek. Ke artis do nyalak yo ngeri yo. Salah jenis sampean, Pak. Yo artis. Yo. Kan artis kalongan. Kan artis kalongan. Artis kalongan. Aku anggar mlaku ketemu wong meneh-meneh mbak-mbak sampean sing syuting karo Anle Arlan si Mbak Oko. Berarti kan artis sampean. Kok nyong ora tau temu Anlan? Kok sing syuting karo antri kae ora tau? Lah saleh kan nyong dudu artis, sing artis kan sampean. Yo ora, nyong ki ngartis tok. Ngaku dhewe ki ngartis tok. Iya. Kan aku sing rodo ngartis. Iya. Se, ndelale paramu glondonge mangke ana penting ngono sik Pak Mbalek. Iya, ana iya ana. Iya, asik. Wong pire, wong pire. Akeh lek artis-artis sing to nyalek lek. Yo akeh. Lah apa misalkan, ki misalkan ki nyong, artis ki nyong. Heeh. Wis ora tau ono job. Heeh. Sepi kan? Iya. Gara-gara nyong kon kudu nyaur mobil. Lah mobil artis kan larang ah. Iya. Oh. Iya. Salah iki padahal. Mobil artis kan larang. Iya. Setorane padha bae larang. Iya. Ya ora. Omahe padha bae kan? Larang mosok artis omahe pager, ya ora. Kuwi kan nek berarti nek kuwi dik cari mono artise kok sampean mono wis ora. Oh asal kan ngartis to. Artis. Butuhane akeh, mangke melu nyalek pol apa nyalek akeh duit e lek. Nyong kan ngartis berarti intine nyong ki wong kosongan saiki lho. Mantor piye mantor tuwa, omahe omah tuwa, ya ora. Bojone tuwa. Berapa kali? Lah nek artis kan bojone nom ah. Ya ora. Larang. Lah opo? Ora lah nek artis terus nek wis nyalek duit akeh. Bojone nom, pokoke sementing. Dioperasi ke, iki sosok negatif tinggi nek karo aku. Ora berarti duit akeh nek wis nyalek kok kok dadi calek kok. Ya jare yo, kabeh kan jare. Yo ora tau nyalek sih. Lah nek jareku kenapa artis mangkliye to nyalek asale kan duwe nomo le. Ya siji kuwi nek sing wis orang cep kan dia butuh pemasukan kan. Apa iya? Iya ra. Sapa bae? Kuwi nyong misalnya kok. Nyong misalkan artis ki jare kowe yo. Tapi nek nyong ora tau manggung, ya padha bae ngapusi. Kok kuwi lek. Iya ra. Aku karo Pak Nyawang artis e sapa bae mbok aku kenal lek. Iya ra. Mbok aku kenal. Ya ora usah sebut nama wong. Ya ora usah. Lah iya maksudnya kan aku Pak Nyawang ndelok sapa maneh sih. Oh, lek artisku kok kan mbok ora nyemang lepat tak jeblos to. Oke lek. Ya. Iya. Kau pak tiru aku melu mbak ape? Ya ora, wis sampean delok nyong delok ah tiru-tiru. Kok kaya wingi. Ya jal sapa bae meneng sik, meneng sik. Meneng bae. Ndi ono maneng? Akeh. Dadi intine iki ora kaya iki tri. Kono Pak nyalek apa, Pak datar dadi pemimpin apa Pak datar dadi wali kota, bupati, gubernur monggo. Asal nyong ngerti bahwa nyong ki mampu.
kudune yang duwe ilmu tata negara sing mumpuni kudune sing koyo kuwi pancen asal ndatar tok tapi iku dan ndhuwur bingung plonga-plonga aku ya iya aku ya paling penting ngono dadi wong kadang-kadang kan orang ukur awake dhewe oh iya ukur ngono kudu precarane iya ora nyong saorare duwe kemampuan kok ora aku wis berarti maju kok lho siji leadership-nya ada leadership terus terus nek karang pak mimpin negara kan kudu duwe ilmu tata negara jari bayu lho kan nyong jari abil padha bae katoke lho kok kaya pokok iki kok teke lho pemene saiki topinan kok kaya terus terus mangke gini kan awake ora iso lemu tak kira borong topinan kok terus mangkle iki luber luber kan manggile kaya kuwi ya wajar tibake terlambiaskan oh luber kan manggile nah orang jebluk bener bener kuwi duwe ilmu tata negara mimpin negara ya orang mimpin negara wong mimpin rumah tangga be ono ilmune kok jadi seorang kaum yang baik ya bahwa pemimpin keluarga cukup kecil tapi kan faktane itu sangat menentukan ya pora kuwi wong lanang aja asal dadi wong lanang kan wong apa kene ngondel wong wedok salah salah nang kono. Jadi intinya monggo nyalek tapi ngerti bahwa nyongki ngukur lah ngilu nyongki duwe duwe mampu duwe nang kono karena orang-orangnya kan berarti duwe visi misi kok kalau jual tiru iklan asalnya buat anak kok coba-coba Etian iya pok ya. Untuk negara kok coba-coba aja eman-eman kok jual asal duwe-duwe toto oh kok jual asal duwe kemampuan tok tapi faktanya kan begini nyong milih bingung lah mun sampean ora melu milih kok. Sekarang milih penak. Iki bahasa cicipi po cicipi. Mun cicipi sepo. Milih sing ono sambele. Yo sono lomboke. Iki sampean nyicipi sing. Kowe mangan aja kakek mangan lombok lho. Sale? Ndek omongane pedes. Omonganmu lho, urung mangan lombok yo pedes nemen apa maning kerep mangan lombok kowe. Oh, maning nyong sing candia. Semrewek. Lebok kayak apa sih mau talu-talu-talu-talu orang mlebu-mlebu wale sing cile lancipin kono ora le iki ben madhepeke padha pe menjobo kabeh sing lancip sing iki lancip kan kono kagak ke lancip ke sing kono lancip iya para wong tok jangan lo bare kok penapa-penaan sok gokir tutu kok kuwi ya ora ya Allah Gusti ya Allah meh opo api-api wale sih kudu kono bisa para wong cerkal ki angel kan dani tapi kan mesti dibojone iki ya Allah ora alpung iki ya kan cinta kan mesti tetepkan lah yo pedan po ora kok cerewete nemen kok kuwi pak ora karo nyatane wis dadi bojone lah kok kuwi ora penak mangel trekal ki angel trekal me apa maneh iki garakan se iki bisa apa ora le kuwi kaya main bola bojo biliar nyong kan pak main bal ha pak main bal royal bal apa balpung bal kasti iki manfaatnya nggo wong sing ora iso nganggo sumpit iki kok kilek. Carane? Ya wis mangkle kan nyong iso nganggo nalah nek iki loro to kok iki ucul aku ora iso. Kowe iki berarti perlu di TKW ring Jepang apa ring Korea. Ayo larang larang biayane nek aku ajar kok kuwi. Larang tapi kan iki beli nggo duit kowe. Ya karek ngomong bae nyong kon kerja nang kono kok pecer. Ya ora. Kowe soro alus. Intine bisa kan aku koki bisa kan. Jadi wong lanang ki nek carane pengin duwe wong wedok cara halus gampang lempar ke luar negeri. Aja tiru lho yuk. Oh lempar mrono. Aja tiru lho yuk. Iya gampang aku carane iki. Ya lanange ngapik wedoke halus mah kon mesti mah mbawa luru modal kok kira. Aku pak ning luar negeri pak luru pemain bal. Hah? Enggak iya pemain bal. Mbah bangun di Argentina. Argentina. Wong Indonesia musuh mentike Kamboja ya menang sih. Oh. Thailand. Hah? Ini Thailand apa Kamboja? Thailand no. Oh. Kamboja apa Thailand? Thailand le, Thailand yang SEA Games. Apa? Kan? Loro-lorone. Loro-lorone. Ora kaki. Nah, tapi kan finale lawan Thailand. Oh, ya wingi geger ki sih malah 5 loro ke lo. Kayak Thailand ah. Thailand. Oh, bukan. Oh. Biasa bae yo. Wong nyong kon bayare ora yo. Paling nonton otok, biasa sih wong nonton ki yo.
goblok-goblok aja sih. Nanti dengan video ini kan masih mau ngasih orang nganggo kaki nanti matani otok. Sek, kenapa pandelok bal apa pandelok kok kuih? Ya lorong-lorong ya, wong lanang kok kesempatan ya kok. Ya kan sih wong lanang kuih, orang kaget. Iya. Itu pemain bal. Tapi bal kita tambah teman, kita manggeli apa? Orang kaya minton kaya. Ya wis kena secil leh. Nah kan pada baik sih. Apa nih sih pada? Kan pada baik namplek kan. Ayo orang. Kan si namplek sikil. Wah nendang kok namplek. Hah? Nendang. Ya intinya pada. Ya orang. Cici. Oh nono sambandi. Oh nendang sikil. Minton pada kayak karo bal-balan jari. Tak boleh dimsum apa? Apa mau jenenge? Kalian mana mesti dah? Apa nak? No? Mas Pian. Dimsum Mas Pian. Pakole budekan para kan. Yo. Asale. Boro-boro nganggo iki, oh, jebak ora pati budek. Asale. Lah kan wong loro metu terus dhewe wong cemrewet. Yo, dicicipi karan. Cemrewet. Enak apa ora? Kok kira kan buka wae promosi ya. Iki dimsum Mas Pi. Mas Pian. Heeh. Nang lokasine nang trotoar. Trotoar nganu kini kajian. Ini talan apa sih? Mandurorejo. Iya pak. Utowo ngarepe KP. Iki berarti. Ngarepe KPRI. Oh. Orak meronong idul pak. Mundur nah, wow, ala. Berarti mundur, meronong ngalor, meronong idul, wow, pancen. Orak maklum mah. Oh. Berarti dek ngalon-alon kajen mulon sampean Pak Bur. Hah kan? Hah? Dek alon-alon kajen mulon. Iya ora. Iya. Wih, ngarepe bakul bos bakso gajah mungkur penak oke bae saiki iki. Cawele kabeh dicawel. Oh, penak. Enak. Anu praktekne jam 2 awan. Tekan teke. Oh, penak. Apa jam 2? Iya ora. Tekan teke. Tapi entek biasane jam piro, Mbak? Orang mesti, ya orang mesti orang bisnis kok. Ini mau masalah bal. Buat Indonesia mulai pang lawan Argentina. Berarti orang sukses iki, orang sukses. Pak Tibo kan? Ya urung orang si anyar kata mono lumrah. Pak ngelawan Argentina. Engko nang tanggal 19 Juni. Wih, aku boro-boro iki ini orang nyebel langsung urmu kok ya. Ya. Dongane pancen lho, enek karaku. Syukur. Ya kara. Kara. Lu langgane priye kowe loro ning sungur, bolonganmu. Ya. Langsung kowe plong sungure ora gagal pilek. Lek tuku tiket ora lek Pak ndelok Argentina karo an kowe lek timnas Indonesia. Mainan TV ora? Mainan TV ora masalah. Mana kan melu war-waran lek. Wong nyong bal iki ya seneng ya ora ya seneng. Kuwi nang kono. Ora mania. Sampeyan seneng mesti. Yang senengnya, sing minton, be sing minton kai paling sih ginting kayaknya seneng. Sama senengnya semes-semesannya. Iya, put mau gitu. Nyalek nyawang ginting kelingan kai konsolnya iki penja. Enggak sama sih. Konsolnya kai. Bisa pak asalnya. Konsol abil. Bisa. Asalnya fisiki podo. Orang. Nyengite kok kayak podo. Kompresnya podo. Ngarang. Ya wes sekarang nyatanya iki isi apa booming bal. Indonesia kan berarti hitungannya semua lagi perhitungkan nang apa? Apa sih berarti match day? Ya. Timnas Indonesia ya. Versus Argentina. Oh, ha? Oh FIFA match day. Wah, cocok berarti mulai Argentina versus ini, Timnas Indonesia. Nah, selama ini kan kita selalu direndahkan kan. Apa pengen mau Indonesia? Indonesia ya toh. Tapi berarti ini mulai dire oh, apa mana para wingi SEA Games menang gue loh. Kan? Mulai kan. Indonesia saiki mulai do ngajeni lho ora kaya maune. Asal apa pembangunane kene mulai ya po era-era Pak Jokowi kan berarti erane kok kaya beda kan. Tol-tol wis akuh yang diperas Indonesia ya po ora. Tol. Ya po. Akeh diperas. Pembangunan ya perbenang kosane perbatasan ya wis mulai diperas kok ora api-api. Api-api pancen. Ya kan nek ono manfaate kan. Karo nyicipi ya? Hah? Karo nyicipi ya? Nek kon ngomong kerja karo mangan ki pernah kaya priki sih ya. Tapi nek wedok kan isi pantes, nek lanang iki koyo ora pantes iki sih. Tapi demi kamu lah. Tak cicipani. Iki kok lek iki lek. Nganggo iki kan tiba kan lek, mangkle lek sampeyan lek. Durung 5 menit. Iya.
Nah, gue boleh om. Bicara apa? Bismillahirrahmanirrahim. Iki apa lagi? Enak mas pokoknya. Pokoknya enak. Di balik gue jalan gue. Orang. Enak kan, Lek? Kotak sawang bisa kaya ayu ya? Siapa? Gue. Biasane ora tau nyawang, Lek. Nyong nyawang kowe ora kaya iki yo lho. Iki nyawang kaya ono, mangke kaya ono kontake nang ati iki sih. Mangke pengin karo kowe aku mang. Pengin ngejak jajan kan wis. Yo ngejak liane yo. Ngejak mlaku-mlaku wis sering. Cek mlaku-mlaku apa wong bonceng mobil mlaku-mlaku bareng kok. Aja Lek. Kok aja. Aja ah. Lah kan muridku. Aja saiki iki ngomongi bae yo. Apa besok? Gak ah. Muridku sih, masalah gelar aku. Kan gue kan muridku. Gak. Gue orang tak lulusnya loh. Gue gak bakal orang tak lulusnya, gue tak ajari wudhu ngomongi. Oh, ini orang, ini rumah. Gak. Tak ajari wudhu, tak ajari surat hajat, tajud. Gak. Moco-moco sing bener. Gak. Mek diti santriwati sing mumpuni, kamu kira. Iya, Jawa aja mengi-mengi ya. Karena ngejak liane. Ah. Santri nasi liane di Jawa. Nah, kan ngomongi gue. Ngomongi gue. Ngajari, kan nanti sampai aneh kan benorak saya ngajari ke si San sengakai dari sini awan-awan bengi-bengi itu kok si Jilang gue apa? Gue Pak Wani karo guru kok? Ya rawan, yo ora Pak Wani lah tapi kan aku malah sampean daripada bengi-bengi itu kok si Ji kan saya ayo orang kan ayo saya dengan cara kesepian oh? Dengan cara kesepian manggilnya kan gue merasuk ayo orang ah. Angarang ah ora. Angarang ah. Ora. Iki masalah kok kuwi masalah iki lho, Diti kadang-kadang wong iki karang guru wong, ya ora guru mbok. Pokoke kan wong sing duwe ilmu lah. Oh. Mbok ilmu agama. Diti zaman-zaman saiki iki gitu mulai buka. Diti sing ngarane ujian kuwi. Heeh. Ora mung wong ngolot tok. Sing katok orang mung sing ngolotok kena-kena holone. Oh, senenge nganu bocah, nyodomi terus melecehkan. Oh. Kuwi orang mung sing ngolotok. Iki wong sing berilmu kuwi dibule kan ana ujiane kan. Oh, sing kaya ngene umpamine aku mikir kaya wong apike nemen ora bakal nganti kaya aku kaya kuwi. Nemen kan. Oh, apike nemen. Apike nemen sing ora api. Ngrono Tri. Sing api akeh nemen, sing ora api. Kuwi nang kono. Dadi wong iki saya dhuwur ilmune. Heeh. Kuwi jebule Gusti Allah ngetes. Oh. Dheweke iki ilmune iki asline iki kira-kira nerepane paspora. Kelas apa ora? Apa ora? Ora. Orang yang dimana wong berilmu, wong sing saleh iki ana ujiane, malah saya gedhi ujiane. Contoh nabi. Para nabi itu saya gede ujiannya nanti ada nabi sing dipateni 70 kali urut terus gitu iya. Toh, nabi jirjis gitu itu dipateni nanti 70 pateni gelap, urut mana yang pateni urut mana yang nanti dengan cara apapun mati, itu orang mati-mati ya mati-mati itu juga orang kuno adil, ibarat kata adil loh iya. Pak Allah, Pak Allah, Pak Api, ora Pak Api ya coba nih cuma bedanya nang kono nek nabi itu wis jelas nabi beda iman iya. Nek wong sing krasa duwe ilmu kan biasanya krono pamrih yo sombonge si ono padahal kan sing arane sombong wong sing berilmu iku dunia ndeloke mbiye iblis nang apa mbiye terusnya dari surga oh iya bener bener krono sombong iya kan koro-koro wih iya kan krono gua kon sujud karena biadam kok bilo lah saya ki uang sing orang lakukan sholat padahal itu perintah langsung Gusti Allah kan tapi uang tuh dalam sholat ngeri loh gitu maksudnya pak ngomong iblis sih lebih api ale oh sumreni iblis sih masa sumreni nyora penak ki lah berarti iblis ki lebih api oleh yo berarti intinya kan kabeh ki ono ibroi pembelajaran iya pancen oh? Jadi sing arane apapun ki ana pembelajaran. Wong apik ya ana pembelajarane, wong sing ora apik ya ana pembelajarane. Jadi wong-wong sing ora duwe masalah utawa urung duwe masalah utawa urung diuji ya kuwi uga pembelajaran. Oh jebule kok kaiki ora bener. Ora apik. Iya. Aja dilakoni. Iya. Kok kuwi ya. Aja memanfaatkan dumane guru wae.
murid kudu tunduk karoan guru. Apa meneh ngan mangkel luru-luru oleh iya kan? Lurure iki bocah durung bisa kaya sampean mau ngomong kaya ah carane kok durung bisa kaya. Wis lugu. Ya ora. Ora bodoni. Ya gawe mangke dimanfaatke. Engko mengi ya. Ya iki bocah ayu ki mlodong ki semok ki kok kira. Kena bodoni ki. Akhirnya mangkel iki dimanfaatke. Rejo. Dosamu ki lho. Wis ngerti bahwa iki dosa mok lakon iki gedhi dosane lho. Luwe-luwe ha mangkele berkali-kali lipat jare ngono kan kok. Oh, mugane ku. Wis ngerti iki dosa isik pe dilakoni. Pancen. Sing ati-ati, nggo sing berilmu, sing duwe jabatan kudu ati-ati aja korupsi. Oh kuwi ya. Iya ra. Iku salah mungkin salah penerapan. Kaline aja dumeh sampean ya padha pe diamanahi precarane njogo. Iya. Ben bisa apa nek kaya nyung njogo karo ki mulu tak njogo. Ya ora. Iya dijogo, dijajak. Masalah omongan tak biasa ceprul-ceprul. Kenceng-kencengan, iya. Kenceng-kencengan. Tapi kan nyatane njogo karo ki temenan, nek njogo ya nyung sikir karo ki ya. Langsung go ono sing nganyak. Eh mabur kabeh. Cocok. Langsung ono sing nganyak ning omah. Berarti kuwi ora oleh le, dhewe ora oleh kaya kuwi le. Ora kena padu le. Ya mbok kabeh iki sih kaya iki sih iso nahan diri lho kok nek karo nyung karo pas silap mbok ora. Ya ora. Nyung karo kelalen ya pok. Yo. Lagune iki semakin malam semakin dingin kok ora. Yo. Ning padaku terus yo. Aja lunga-lunga yuk, ngile-ngile yuk, oke. Sing jogonya gue gede dek sampean. Wong kini pas duwe niat, oh kesempatan iso diluru. Tapi ini orang duwe niat, angel ada kesempatan tapi orang bisa dimanfaatkan. Sampean bismillah aja ngantin duwe niat sing ora-ora oleh oh. Karo sapa? Ya karo sapa pae? Ya karo kue terutama oh. Lah kue kan ngel dino karo aku terus. Ih ngarang. Ya kita kan lawan jenis. Ih ngarang, seminggu pisan. Nah? Seminggu pisan. Tapi kan ngel dino temu. Nah, mas apa tengah wengi ngomong? Ih ngarang. Nek ngarang. Dipangsi. Ngarang. Lah wedang endi? Mangan notok kaya kae ta, mbah sampe yayang kae, yo. Oh. Jangan lupa makan yayang. Tahu. Jangan makan belum yang. Ora tawa ngon, permangan ngombe yo yang. Seret ta. Bareki njajan no, yang. Heeh. Ngombe dorok dorok lalen. Iya. Ngombe yang. Yang. Terus ki mau sing hati-hati. Iya. Sing duwe anak mondok, mbok anak sekolah, zaman saiki kan yo rawan. Heeh. Rawan saiki. Kancan yo dijogo sing bener. Anak palange dikeki wawasan, bahwa efeke sek kok piye. Kok kok kuwi ngerti wawasane ngono lho. Nek jare wong ngono tabu, ora. Ora. Oh, bocah padha pe butuh. Iya ra. Diwehi pengetahuan sing kira-kira. Iya. Pokoknya nono wong lawan jenis sing apa ngomong dengan perkataan yang tertata rapi ya, manis gak hati-hati yo ora kabeh yo ora kabeh koyo ku juga biasane ngono kok kuwi umume koyo koyo nyong ngono lah tertata rapi manis yo janjine macam-macam endinge prung koyo ngono terus ya dianu meneh kapan-kapan berani meneh terus sing hati-hati iya. Terus yang tua-tua pada pengen jogo imane aja mung nang lambe otok. Iya, iya. Mas Pian. Ora Mas Pian. Mas Pian. Dimsum. Dimsam. Do dimsam. Tare dimsum. Dimsum Mbak. Oh. Dimsam Mas Pian. Mas Pian. Matur nuwun ki mesti yo nggo syuting info Mas. Tapui. Dicicipi.